Kali kula nggih ngono. Assalamualaikum. Oh, Pindang. Pindang karo tempe dioseng. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti ya kromosom seneng atari. Kamu tuwek nih, Bu? Wis tuwek. Tuwek nang mukane kamu ya. Milo. Heeh. Jene suwidak umure. Iya, mukane kaya enam kaya rumah. Oh, aku mbakku pripun kula iki kok obat asma. Sampeyan iki asma ratunan, Bu. Saka pikiran pertama ngono to. Nggih pertama riyen duit listrik jabat lurah. Itu konsultan duit listrik terus niku pun sok rasa ngomong aku kali niku salah. Sampeyan dijare ngaget. Untung jenengan kiat. Karena ada penyempitan, mulai itu banyak yang namanya dari besar bakti intoleran berapa aja yo obat larang rumah itu ya nggih banyak gak orang aku ya mah iki tomat ya oke gak mampu kecute seger yo ngono tempun di maksudnya mboten mampu pripun ya terus obat herbal pokoknya mangan yo mah to yang dibayar orang itu to lah tapi nek cocok lah yo lha potong dokter obat malah luwih larang ya yo kan yo sik dulu dia tuh punya kemarin kok kalau aku punya seberapa cek to ya kamu to kayak bos nyoba riyen nggih bos ta ya tenan ya